Nggih, monggo para warga kalian turangga satriya Setarebon. Hea! Iya. Sek. Ser. Jajale tak Iwul jeneng katelera kowe ora penak ora mepet ora manak. oleh wal jeneng katul. Menika Gambyong joki jaranan. Oh, Gambyong Satriya Seta. Oh, lo. Ta. Sa. Inilah Yuk. Up jos. La ayo do. Yeah. So. Up jos. Yeah. Yep, just la op, yeah, op, osa, ocha, so, yeah, just op, jala. Ayo le. Ayo dur budalke prawadya balane dur. Seni kok tau man. Aja nganti ana sing keli ya dur ya. Seni kok tau man sing kuni man. Oh. Ayo, ayo ter, oh ayo, oh coy, oh coy, ayo pada.
Ya. Ayo nduk. Oh. Ya. Oh, ya. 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 Oh, ya. Ya, Turangga Satriya Seta. Ya. Katon lepia ni paraga simper ledang ler kadang nyempeng barang asa sendir jinde angore rek mapinaca jamang kalatuk bilis. Ayo baru yo. Kayaknya tadi YouTube. Katot lebeane maraka simper ledang ledang ler adang nyempeng perang asa sendir jinde angore rek mapinaca jawang kelatuk wiles. Katon lembeane merak kesimper ledang lir anggedang nyamping parang aja cunduk cinde angore rek mapinaca jamang kelatuk wilis. Ayo le. Ta. Awas. Awas. Toh. Kula ngaturaken sugeng dalu. Konconem kula bakul sayur ngemplak. Nggih. Ndak roh. Lamidi ya. Lamidi bolet sugeng dalu. Nggih. Kuwi sapa ya? Aku ora roh. Aku yo ngawet. Ta.
Iya. Loh. Yo, oh, yo, oh, yo, hop, ya, ayo dok. Das. Satrio Seto. Ayo Mas Kancil. Satrio Seto. Ayo to Tito. Mas Tito, Kalem, Mbak. kisahku. Kok kisahmu? Kan biono kisahmu terus. Kisah Mas Kelvin sakne. Yen arep Jaman nang Jawi Tengah. Yen ora cerita kok tambah naloso. Oh saya suwe kok ngene rasane. Satino tino kok ngatoni wae. Yen ora sambat wis ra kuat arep jaluk tulung bingung leku nempeng tekan sok kapan bisa mandem iki kasmaran priya kang kepati-pati. Tindak tanduke kalem radi gawe larang eseme gregetake yo ben mong ngimpi ora apa-apa yen to ati iki bisa dadi lega dheweke teko lan kondo tresno piye-piye aku pasrah lan lilo. Turangga Satrio Seto Reban. Satrio Seto. Ayo Dek Nisa. Ayo Mas Tito. Hahaha. Yen arep cerita karo sapa yen ora cerita kok tambah naloso. Oh saya suwe kok ngene rasane. Satino
wis ra kuat arep calok tulung bingung leku nembung tekan sok kapan bisa mendem iki kasmaran priya kang pati-pati Yo ayo tindak tanduke kalem rati gawe lanang semeh grekatake yo ben mimpi ora apa-apa yen to ati iki bisa dadi lega dheweke teko lan kandha yen tresno piye-piye aku pasrah lan lila piye-piye aku pasrah lan lila Hop. Yo. Yo. No. Cha. Yo. Just. Ayo nonton jaranan ingkang nami Turangga Satriya Seta Riben ya tak ye yuk ya lo ya yuk ayo do wah you ya
Mas Kevin. Iya, iya. Iya. Ora dadi. Tereng dong. Iang. Tari sapu tari zaman dulu ho tari sapu tari la bella Tari sapu tari zaman dulu iya tari anake sapa kuwi ya ampun sapu tari ya ampun sapu anakmu lho Ki tari yang indah. Oh ah, yo, yeah. Ya. Ayo Mas Kancil. Nggonku mikir tansah kadlarang tresnaku nalikane aku ninggal ke sliramu abot sajroning ati ing nalika kuwi berebes milih kang dadi saksi ning tresnaku pring sliramu rasumalang pengkahanan kang tansah dadi pepalang ati ora kumomo nggonku ninggal tresno ning ana bisa ati saya lara jerit batin jerit ati miris saben dina ados tangis lara gonku ngampang saya lara ninggal tresno gemeter gonku nalangsa
kesatria setarepan. Ayo goyangane ya. Gonku mikir tansah kadlarung tresnaku nalikane aku ninggal ke sliramu abot sajroning ati ing nalika kuwi brepes mililoh kadadi saksi ning tresnaku ning sliramu rasumalah tahanan kang tansah dadi pepalang atiku ra kuwawa kan aku ninggal tresno ning ra bisa ati saya lara jerit badan jerit ati miris saben dina atus tangis lara ganku ngampang saya lara ninggal tresno gamatan gonku nat langsung jerit jerit tresno ora kudu duweni nanging mong gawe linglunge ati barang ora bisa manunggal Jos. So. Yeah. Yo. Yeah. Jos. Yeah. Yo, ya, ye, ya, yo, ya, yo, ya, wah, ayo do, wah, ya, oh, oh, ayo, oh, oh.
biasa turung gos.